utamaning nata berbudi pawa laksana lire berbudi mangkono lila legawa indriya agung kenya paring tono ganjar saben dina tanpa walaksana ana tepi pangandika
Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula nuwun wonten dawuh Kyai Samyaji. Hamiji dhateng Rakanta ing Dwarawati. Mila Koko Prabu kula suwun saged lenggahipun panasanes. Namung badhe kula dherekaken angraos kawontenanipun sawargi kangge ngilangi ngetawondo. Duh Koko Prabu menawi kula manah sedanipun Kangjeng Eyang menika kok sumbering kelepatan namung dumunung wonten ingkang rayi. Menapa darunanipun Yai Aji lajeng paring dawuh mekaten? Koko Prabu saupamiri paduka menika mboten angubar dhateng dahananing paperangan. Kula kinten mboten katenahan ndadosaken sedanipun Kangjeng Eyang ing Ngetagondo. Duh Koko Prabu sepinten katahing potang kautamen pripaduka ingkang saking Eyang Penembaning Ngetagondo. Nadyan sapejah kula kinten dereng saged kangge anyauri utang kula dhateng Eyang ing Ngetagondo ingkang wiwit alit mila kula sampun kagulwentah kaliyan Eyang ing Ngetagondo. Aduh Yai. Nyuwun pangapunten Yai. Sampun ngantos Yai Aji lajeng menggalih kados mekaten. Awit kula kuwatos tumamaning pangandika paduka kapireng dhateng para prawira pambiyantu ing para Kadang Pandhawa. Mbok menawi saged nyuda dhateng greget lan karkating para prawira sedaya ingkang sampun samapta magut pupuh. Yai Aji wonten ing Kuru Kasetra menika sanes papanipun satunggiling siswa ingkang bekti dhateng pandhita utawi gurunipun. Lebeting Kuru Kasetra mriki boten papanipun pepanggihaning para kulawarga sami kulawarga. Namung ing mriki mujudaken pepanggihaning para prawira-prawira ingkang badhe netepi dhateng darmaning kautamanipun piyambak-piyambak. Yai Samyaji lekasipun Eyang Penemban ingkang magut ing Lananggana. Pawartos ingkang kula tampi nringgih boten badhe hangrenggulangi dhateng kridaning para Kadang Pandhawa. Nuwun para pamirsa, ngatur kirari kit watuta salunata semenika kagiaraken lumantar Radio Citra ingkang mijil saking laladan bisilan Jabaran Sidoarjo Sragen kanthi babaraken cariyos ranjapan Abimanyu gugur dalang katindakaken Ki Haji Anom Surata. Bobri agam jan sami ingkang paring derek miyos mangke saged lumantar wonten 081 548 669960 sekedap malih mangke SMS badhe kula waosaken tasih sarengan kalian kula Mas Yanto kinelipun. Monggo tasih dipun midhangetaken malih kados pundi babaring cariyos ranjapan Abimanyu gugur. Masana matur suwun. Namung nyata-nyata Yang Penemban boten lila. Menawi ing kamukten Ngastina pinangka dados ajang memengsahaning sawargi Eyang Seta, sawargi Eyang Utara Dalah, sawargi Eyang Maratsangka. Lekas ingkang kaping kula wau Yai, nelakaken bilih Eyang Penemban. Satunggiling satriya sejatos ingkang tuhu bekti ngrupi dhumateng utahrahipun. Ingkang menika Yai, kula suwun kanthi sanget sampun ngantos kelantur-lantur anggen paduka menggalihaken dhateng sedanipun Eyang Warabisma. Ingkang nyata sampun dados pengajapipun Eyang Penemban piyambak. Yai Aji, mbok menawi boten kirang-kirang budidayanipun Eyang Penemban ingkang kepengin nglunturaken panggalihing Nyai Prabu Duryudana sakurawanipun. Ewa semanten tutur katawurtan tinanggapan dening Prabu Duryudana inggih ing mriki nelakaken bilih
jangkaning jagat kedah kedadosan Barata Yudhajaya binangun. Yai marambah makaping paduka tansah dipun sangsaya dening para Kurawa. Pun Kakang sekawit sampun matur menggah kesabaraning Ngalindra satriya menika beda kaliyan kesabaraning Brahmana utawi Pandita. Inggih mriki Yai, paduka sampun nyangka jejibane ingkang luhur. Kedah brasta dhateng angkaraning jagat ingkang gumelar wonten ing bumi. Mila Yai, pedah menapa paduka dadak anggetuni dhateng sedanipun Hyang Penemban. Somali kepareng kula badhe ngaturaken. Babaring lampane Hyang Penemban ngantos gugur wonten ing Rananggana. Astunipun ing mriki Hyang Penemban sampun mundhuh dhateng kuruping pakarti. Liripun Juk nalika semanten wonten dedongengan ingkang sampun dipun ngertosi dening sedaya para prawira para Nalendra kalebet kula lan paduka Yayaji. Nalikanipun Eyang Wara Bismambayong putri saking nagari Kasipura hatmajaning Sang Prabu Darmamupa ingkang wonten 3 cacahipun. Ing antawisipun Dewi Amba, Ambika lan Ambalika. Kala semanten Dewi Amba sanget anggenipun kayungyon dhateng Eyang Dewawarata. Namung nyatanipun katresnanipun Dewi Amba dhateng tinanggapan kaliyan Eyang Penemban, labet Eyang Penemban tansah angugemi dhateng prastiyanipun. Selami-laminipun boten badhe palakrama. Mila lajeng katelah nami Brahmasari. Inggih sinten tiyangipun Yayaji, tiyang ingkang boten kapadaning sih. Monggo nyatanipun nalika semanten Dewi Amba sampun gadah pacangan piyambak. Sang Nata Prabu Swala naminipun. Ing mriku Dewi Amba wangsul dhateng Prabu Swala semanten. Prabu Swala boten keparengan nampi labet sampun pingget manahipun jalaran Dewi Amba kaboyong dening Eyang Dewabrata. Sanadyan Eyang Dewabrata nalika semanten boten hanjarak badhe amboyong sedaya putri saking negari Kasi. Wantuning manah bendho ingkang kasandang Dewi Amba temah nalika semanten matur dhateng gurunipun Eyang Dewabrata. Kenging bisik Sang Rama Parasu nedha tulung supados Eyang Dewawarata puruna nampi Dewi Amba. Parandene nadyan gurunipun piyambak ingkang dawuh dhateng Eyang Dewawarata. Eyang Penemban lan kepareng ananggapi menapa dados pamundhutipun sang guru inggih Sang Rama Parasu kala wau. Hal saking nekatipun Dewi Amba katemahan kepengin badhe suwita dhateng Sang Dewawarata, Eyang Dewawarata ngagar-agari pusaka dhateng Dewi Amba sawargi. Murucut saking langkap temah saged tumama jajaning Dewi Amba dados lan sidanipun Dewi Amba. Ing mriku Dewi Amba prastya boten badhe malebet ing kasawargan. Menawi boten sarindut kaliyan Eyang Dewawarata. Yayi nalika semanten Eyang Dewabrata winisik pamapakipun Dewi Amba benjang menawi sampun wonten perang ageng ing donya ingkang angka sekawan inggih menika Brata Yudhajaya binangun. Sewanci-wanci Eyang Dewabrata maget pupuh wonten satunggiling wanita ingkang dados prajurit. Ing mriku pinangka srana anggenipun Dewi Amba badhe amapak Eyang Penemban. Yayi sampun dumugi pesti sugengipun Eyang Penemban amung dumugi semanten. Mila rakan lajeng anuju dhateng Yayi Wara Srikandi. Tata gelar menika prajurit saking Amarta nanging estunipun namung kinaya pengawak Dewi Amba ingkang samanunggal kaliyan Wara Srikandi.
wigatos amapak dumateng eyang penemban kakanthi kondur mring kasidan jati. Yayi, mama sampun trep kaliyan idam-idamanipun eyang penemban ingkang selak kepengin badhe pinanggih dhateng Dewi Amba minangka panebusing dosa. Kajawi menika Yayi, miturut piwucaning agami suci, tiyang kang badhe seda menika mawarni-warni marginipun. Wonten ingkang mawi margi nista, wonten ingkang kedah nempuh margi ingkang utama. Ing mriki yang penemban dipun keparingaken nempuh margi ingkang utami ketitik. Sedanipun boten seda nista nanging seda utami. Ngandhemi ingkang dados prastyanipun minangka dados satriyaning praja. Mila Yayi, kula pitados kanthi seda ingkang wonten ing Rananggana netepi dhateng baramaning kasatriyan kala wau, tetep eyang penemban sampun pinanggih Dewi Amba mapan kaliyan keparinging Gusti manggen wonten ing kasuwargan langgeng ingkang trep kaliyan kalabetanipun eyang penemban dalah Dewi Amba ingkang sampun nampa kala wau. Long-long indriya mangu mangun kung kanduran rimang monggo sang Hyahutama biar padang terawangan manah kula Koko Prabu. Dupi kula nampi wedharing pangandika saking Paduka Koko Prabu. Menawi mekaten lekasing para Pandhawa menika mboten nemoho dhateng pidosan Koko Prabu. Babar pisan mboten Yayi. Mrika sami-sami hangayahi wajib utawi hangayahi dhateng kadarmanipun sowang-sowang. Kawula nuwun inggih. Nuwun inggih Koko Prabu kepareng ori Paduka semula matur. Nggih, matur apa Wara Sri Kandi. Nalika semanten kados menapa ngrabake manah dene. Uri Paduka Sri Kandi pinatah ngadoni dhateng sawargi yang penemban. Namung kula ngraos piyambak Koko Prabu. Kekiyataning dados kula kados sanes sabaenipun. Kula ngrumaosi nalika kula majening paparangan kados sanes kewanen kula piyambak. Sinten ingkang boten ringa mulat dhateng kadhebianipun sawargi yang penemban. Ewa semanten Koko Prabu, nalika semanten babar pisan kula mboten gadhah raos ringa dumateng yang penemban. Iya. Anggenmu ngaku dewiku kena kanggo saya mantepake sing dadi wedharaning pangendikaku iki mau. Kawula ninggi. Ingkang mungkun Wara Sri Kandi. Kewanen kang tekaning dadakan manjing marang saliramu iku mau, muga linulusna nganti tuntasing Bharatayuda iki kasalira marang sira Wara Sri Kandi. Nadyan sira sipating wanita Wara Sri Kandi. Kang sajatine pangembating kardi priya lan wanita iku bobote padha.
Kewajibane padha, ya mung kala mangsane tumandange sok ana bedane. Nanging kabeh iku mau lamun to gimeleng iku padha bobote lan padha dharmane. Mula aja nganti sira darbi rasa dene sifat wanita. Iku danganipun Kakang marang Wawa Srikandhi kang wis wani magut ing palagan momor lan para prajurit. Ndak kudang dadi prajurit wanita ingkang utama lan tundhone bisa njunjung marang darajating kabeh para wanita. Kala nuwun inggih kaluhuran pangandikanipun Koko Prabu. Mugi dawuh paduka saketa lumusi dhateng Paduka kiyat anggen kula badhe ngemban kawajiban nderekaken Ananyai Baratayuda. Para Srikandhi. Dimas Werkudara. Tresna kakangku apa? Kepiye mung petunging siadi? Saksedaning Eyang Wara Desima Yai. Kresna kakangku. Kabar pisan pikirku ora gruwah. Nadyan kuwi pundhenku, nadyan iku sesembahanku. Nanging sanyatane aku bisa milenggahake iki ana ngendi papane. Mula andeming atiku ana palagan magut perang. Yen kedisian mungsuh ora urung bakal dipateni. Mula sak bisa-bisa aku kudu budidaya njaga marang kaharajanku lan njaga marang keslametaning prajuritku. Kanthi mengkono aku ora mawas mbuh kuwi mbahku, mbuh kuwi bapakku, mbuh kuwi bapa pamanku. Syukur mangayi tadi. Ora tegesi adinuyah angasemi mang prateng sing lampat sing tegesi ora bakal urba-urba pisang kaya kang dadi aturipun Kakang nalika mau ngarep. Tak jaluk lestarekno apa kang dadi pikiran Nyai Werkudara. Awit siadi kudu ngrumangsani. Lamun siadi wis dadi satriyaning praja kang ora diusir saka kang dadi kewajibaning satriya limang prakara. Sepisan yaiku rumeksa marang karaharjaning praja bumi kalahiran. Kaping pindho angayomi para wiku pandhita singkang padha ulah budya brata. Katulune tresna ing bangsa welas asih mring kawula dasih. Kaping 4 setya tuhu marang janji. Netepi marang sabda kang wis kewedhar. Geneping kaping 5 tunduk ing bener kanthi dasar ati. Kresna kakangku iki. Kula ugi sanget ngaturaken penuwun awit saking kawicaksananipun Koko Prabu. Petila saged milenggahaken patiti sing mangsa ingkang kedah dipun ayon. Sekawit tumela paraos sing manah dugi paduka dawuh dhateng Wara Srikandhi. Manging diri paduka ngrepos dhateng sejatosipun wewarah ing mriku rumaos kados kawimbuhan pakurmatan saking Wara Srikandhi ingkang sampun saged angadoni pupuh Yai Partohiya. Ingkang mengkono Yai pamunggutingipun Kakang marang kabeh para satriyaning praja. Aja nganti gampang kapilut marang gelaring kahanan. Aja nganti gampang nampa bujuk manis kang tundhone mung bakal ngringkihake kuwataning para kadang Pandhawa. Kaki aturi sang kapirangu rinangkul kinempet gampet. Dosa ngertnaning bawana yo kitu kang walang ati yo kitu kang mesing yas yo kitu kang kudu garing nembe cawawan pangandika Prabu Punta lawan ingkang ora panata
para Pandhawa yuk gumulung mangun siring tata Kurawa tambah kongke drukati iki sapa swan madyaning pasanggrahan kepilapan menapa Wa Prabu kula putra paduka pun sang sanga yo adalah anak Setyaki kuwi kula Prabu ana parigawe apa bocah kabareng munjuk uninga sinuwun menika geger sakjaroning Pandhawa Mandala Yuda awit sampun kapiyarsa bedhil bebrondongan kapiyarsa tambur mawuran ketingal menika saking Kurawa sampun ngedali Senopati Kurawa sekoni Senopati kawula nuwun inggih sapa kulup ingkang pinangka dadi Senopati nuwun inggih Wa Prabu boten pangling ingkang katingal kumlebet bandera simbol boten pangling menika banderanipun Pandhita ing Saka Lima Dahyang Druna ingkang pinangka dados Senopati ning Kurawa bumi gonjang ganjing langit dolap-dolap daton lirikin canging sang maweh gandrung Koko Prabu nuwun wonten dawuh menika Rama Penemban Begawan Druna ingkang minangka dados Senopati ning Kurawa kula semanggaaken Koko Prabu sinten ingkang pinatah pinangka dados tetimbanganing Bapa Penemban Begawan Druna inggih Yai Bapa Druna menika boten beda eyang Penemban Bisma awit menika nunggil guru kadhebianipun dahat anglangkung ingkang menika panawas kula mboten wonten ingkang pantes pinangka tetimbanganipun Resi Druna namung kajawi satunggiling satriya ingkang lairipun medal saking dahananing sesaji suci tanasanes namung kajawi Atmaja ing Pancala putranipun Paman Prabu Drupada kadang kula Yayi Dresta Jumena ingkang kula kinten saged nimbangi dhateng kekiyatanipun Bapa Resi Druna menawi mekaten kula sumanggaaken ngersanipun Koko Prabu Dimas Dresta Jumena nuwun wonten dawuh sarujing para kadang kang wis pinatakakipun Kakang dina iki siadi nampa pakurmatan pinangka dadi Senopati ning Pandhawa aduh Koko Prabu Koko Prabu sang Panglurah Madi duh Koko Prabu titising Jawata ingkang wenang andhem kabagian kula mboten badhe maiben dhateng kawicaksananipun Koko Prabu ingkang tetela paduka saged mungak dhateng legetaning batos kula sampun damel kula badhe ngajak kepengin badhe ngaturaken bebanten kula kunjuk dhateng pepundhen kula Pandhawa kados menapa gembiraning manah Ri Paduka Dresta Jumena pinatah minangka dados Senopati ning para kadang Pandhawa ingkang menika kula ngaturaken sanget agenging penuwun Koko Prabu pakurmatan ingkang pinaringaken dhateng kula panebus lan panebasipun namung badhe kula kanteni tuntasing ludira kula ingkang wekasan kula sagah nimbangi dhateng kridhaning Pandhita Saka Lima syukur mangangi bagi Yayi Dresta Jumena nuwun wonten dawuh marang kene Yayi pun Kakang kang pinangka dadi wakiling prawiraning Pandhawa siadi daya-daya ingsun kalungi sekari nunci nuwun inggih ngestakaken dawuh
ngaturaken sangat ageng penuhun tanpa upami. Ri Paduka sampun kinalingan sekali nunci pinangka dados tengara bilih Bathara Senopatinipun Koko Prabu. Yayi Drista Semeno. Muga siagi kuwasa hangayomi para prajurit ingkang padha sabiyantu marang sira Yayi. Kawula nuwun. Drista Semeno. Nuwun wonten dawuh. Jroning kuwi dadi Senopati ora kena mawas marang endhek dhuwuring pangkat asor dhuwuring sarajat nom tuwaning umur. Najan kang pernah tuwa wenang mbok perintah marga kuwi dadi Senopati. Kawula nuwun iki. Sabanjure siadi bakal ngagem gelar apa? Kula nyuwun supados dipun gelaraken nulinggih wawangun Garuda Nglayang. Kaparing siati supaya dianakake gelar wawangun Garuda Nglayang. Kawula nuwun nulinggih. Banjur kepiye pilah-pilahane ya? Iya kepiye Mas pilahane Drista Semeno. Ingkang dados sirahing Garuda namung kadawi kula piyambak. Panjawat kanan Kakang Mas Werkudara. Panjawat kering Kakang Mas Arjuna. Pengawakaning Garuda sedaya para prajurit ingkang tinindhian Koko Prabu Puntadewa. Sukuning Garuda kang mbok Wara Sikandi dalah Kakang Setyaki. Wondirik pinaka dados buntuting Garuda. Panas-panas ngomong kajawi, para Nalendra suruhan ingkang sami sabiyantu dhateng Koko Prabu Puntadewa. Ya Dimas pun Kakang Ganeksen. Ya Yayi pun Kakang Ganeksen. Jimbuh kalian dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Kula wenang marintahaken dhateng sok Sintengga Kewala lan para pambiyantu mboten kenging singlarsake papan menawi dereng nampi atur kula. Ya pun Kakang Leksen. Iya dipun Kakang Leksen. Mangkene ndak kebangun kaselak-kaselek prajurit saking Bulu Pitu kepareng kula nyuwun manut kok waduh daya-daya enggak beda. Metukaken yudanipun Begawan Durna. Ya Dimas muga Gusti mayama marang Yayi Drista.
saya sulung rebut marga lampahing barisan ingkang tinindhian Raden Drista Jemena pinangka senopati. Pinten-pinten hak saya ini medal saking pakuwon Upalawiya. Dasar tetindhing prajurit satriya muda ingkang medal saking dahananing sesaji suci. Ingkang wit lair sampun nyuwangkat ngendhong jemparing. Milotan moka perbalane hanggung hanggigah dhateng karkating para prajurit prawira saking Upalawiya. Saya nangsek lampahing barisan. Emangke wis caket. Mul Raden Harjuna sigra hanyebul slomprat Kyai Panca Janya. Ing mangke hamos kedap kenya mulat sampun cawuh ana madyaning Tegal Guru. Meregut nembat latang raposo mungsuk sang kebdodo kantaran pausayakti ngomong dingolino prateng Sirna madyaning palu Nasawang kaya durung umur nanging majoning palagan sapa iki tambuh marang aku balik entakon sapa jenengmu wela lalu mu kesosor pasamu keparat iki warangkaning sinuwun Prabu Gardamadi Prakwyanapati Singabraja kuwi sapa? Raden Sang Sanga Hatmajaning Rama Setyaki. Wela dalah. Memper karo bapakane. Isih cilik muda tumaruna wis metu brengose aja ndadak. Kakan wangal hayuh dina iki kowe arep magu nyang palagan aku kang bakal angajeni pupuh. Yen kula iman dawakno umurmu aja wani-wani nyembari kelawan Patih Singabraja aja mung lamak kowe ratu mukon maju mrene ora gelem minggat kelakon Bagas Janggamu tebyak dadamu ora metak getih meguru karo batang parat
mundur maju yang palagan rembuk sirah Banteng kanen pengamu ing Sang Sanga. Nyoba tabetake godha soletan perbeda ingkang rama Sang Setyaki. Amung sakedhap netra sampun pinten-pinten atus barisan saking bulu pintu temah. Pecah blasah bantene. Ana sing mati dhuwuring gajah, ana kang mati hawar karo coklekane roda kereta. Ana kang mati semampir ana dhuwuring turangga. Saya ngangsek pengamu ing Sang Sanga mulat patih Singonabda. Waduh, Babu. Pasawan bocah durung umur. Ewa dene. Selae kaya Garuda. Nirmakake teksaka. Aja mendem perang kemarat. Ayo nono iki. Aja anakku hayu antokane ayo nono. Sapa iki? Wong tuane Sang Sanga Raden Setyaki. Wadalah. Setyaki asar kapur ngopo. Wis sapa? Warangka saka ing kraton Windya warangkaning suwun Prabu Warsaya. Patih Singonabda aran. Para maju tandingan karo aku. Konangan Patih Singonabda Patih Singomaruta. Kelakon tak candak. Tak sabdi perbatang dumurutung dalem Gusti Adi. Aja mung siji kowe. Singonabda ya Singomaruta. Tempi-temipang. Kakang Dewa ora bakal wegah tanding karo campur. Wah, kelakon laburan gene aku kowe.
kaya sinonapto. Kadang bocawaran dan becik besok amendemo baris kang prayitmu yo saranto wong ing warwati dinumpusane kuawak Pandhawa Panurung tadimu waduh akeh prajurit katriwandan madyaning palagan gedhe berontongane wadene
akeh kang prakasambute ngrono para wadya balaku. Werkudara. Opo? Ora panen karo aku. Nonton praopamu kuwi golonganing Kurawa nanging wis sawetara ora ketemu karo kuwi. Ingkang ngendhangake aku mung kajaba kuwi Werkudara. Kuwi kudu eling. Nalika jaman Pandhawa traju. Kuwi genjot timbangan aku Kunta saka Pantraju. Nganti ketemu iki kan kuwi Werkudara. Iya, apa karepmu? Sadurunge mangsa yuda kowe kudu ngerti. Aku kadang mugarda pati biyen. Aku tok gawe sangsaya wektu iki aku wis dadi ratu ana ing kraton Kasapta ya Giripura. Aku ora ngingrit. Aku ora gumun marang kang dadi ribawamu. Aku iki ngandhakake ben ngerti yen aku iki wis ratu. Iya. Werkudara. Utang wirang nyaura wirang. Kowe misahake aku lawan kadang-kadang Kurawa liyane. Ingkang mengkono, urung tentrem atiku lamun bisa misahake gulumu, Werkudara. Sedeng bobotmu kowe ayun-ayunan kalawan aku. Rangsang mustakamu. Ora minggat ajur dening aku. Mengkone ngatasi wis tuwa seprana seprene isih tangguh wae kekuatanmu Werkudara. Iki durung yo sumbar parat. Ayo wis dadi ratu mesti ana bedane. Padha-padha murid guru Durna kaya ngapa kekuatanmu. Werkudara, ana parat. Lamun perang Ramadan ning Palagan rinubung para prajurit. Yen kowe kalah mesti ditulungi kelawan para kawulamu. Semono yen aku kasoran, mesti bakal ditulungi marang prajuritku. Sakarepmu aku ora bakal mundur sanggah. Yen to pancen kowe wong prawira, labuh murpi negara. Ayo padha ditonton kaprawirane tanding ijen padha ijen.
adoh saka ing barisaning prajurit. Karepmu piye? Aja perang ana ing kene. Yen nyata kowe wong perwira, nyata prajurit ini weh. Tututan aku ayo perang ana ing gisi ing Segara Kidul Werkudara. Ayo tututan aku Werkudara. Ayo. Aja geleng-geleng kaya wong bingung. Yen pancen wedi kandha wedi. Yen pancen wani tututan aku nyang Segara Kidul. Werkudara. Sire geteh peti mati wae. Ora wani tanding padha ijen. Lumalah kowe tanding ana palagan akeh sing padha nonton. Yen kowe kalah, prajuritmu padha bela marang kowe. Ayo nyata kowe pancen bawating Pandhawa. Tututan aku. Tututan aku. Aja sumbar jangkah iki.